sedulur ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunggal kula kepingin ngaturaken hadise Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi paring dawuh, yatsba'ul mayyita salasun fayarji'u ithnani wa yabqa wahidu yarji'u maluhu wa ahluhu wa yabqa amaluhu. Sing cara Jawane, sing bakal ngintil karo mayit, wong uripne wis mati lah dadi mayit. Ah niku sing arep ngintil mayit nganti tekan kuburan niku 3 perkawis. Sing arek ngetutke niku 3 werna. Napa? Kate-kate Kanjeng Nabi setunggal. Maluhu bandane. Bandane niku melu ngetutke. Nomor 2 wa ahluhu keluargane. Nomor 3 amaluhu amal perbuatane. Nanging Kanjeng Nabi dawuh telu-telune iki sing loro mandeg dalan. Yarji'u isnani. Sing loro bali apa? Bondo karo ahli iki ora bablas. Ingkang bablas ngetutke tekan akhirat niku setunggal napa amal. Contone sing gampang mawon. Nek ana wong mati ke lak ya diulesi. Bar diulesi tunggake krendha. Nang krendane lah dislemeki jarit bareng ya yuk. Nggih. Kemuli lurupi payungi. 12 anak putu do mikul. Terus ning sing jenengane bondo karo keluarga iki men tekan ngarep luangan kubur. Nek wis tekan ngarep luangan kubur krendha duke mayit dilebokke luangan, krendane go bali. Pemelu dipendem. Ora. Keluargane sing do ngiring ya melu. Jur sing ngancani mayit niku sinten? Namung amalipun. Amal perbuatane. Perbuatan apik ya ngancani, perbuatan ala ya ngancani. Ah niki kula terus kelingan biyen niku nalika nang pondok niku guru kula niku ndongeng. Pas ngaji tareh niku ndongeng. Kisah kele ngaji tareh prei ndongeng wae kok nang nggih. Jaman biyen kuwe ana wong lanang rabi oleh wong wedok. Iku guru kula. Lah akhire karo Gusti Allah diparingi anak lanang 3. 3 lanang kabeh. Sing barep dijenengi Slamet. Sing nomor 2 jenengi Bejo. Sing nomor 3 jenengi Untung. Slamet, Bejo, Untung. Mandang bocah-bocah ki wis do lair, wis rada gedhe. Mangsane arep sekolah karo bapakne dikumpulke. Kene nang, tak takon. Nggih, Pak. Slamet sing barep ya nggih. Cita-citamu besok gedhe dadi apa, Met? Sing anak-anak lanang barep. Kula cita-citanipun benjang dadi insinyur, Pak. Aben apa? Nek damel griya kersanipun saged sae. Bapakne krungu anake lanang sing barep kepengin dadi insinyur ku bombong atine. Ya, nek pancen cita-citamu dadi insinyur, sekolah sing mempeng, tak ragati. Ora nerane bapak selak. Sing nomor 2 Bejo. Jo. Teko ora ta kuwi? Ditakoni.
Kowe besok gede cita-citamu dadi apa, Jo? Kula gadah cita-cita dadi dokter, Pak. Wah, jan tegak tenan. Bapakne iki lan duwe anak cita-cita dadi dokter bungae pol. Ya, nek kowe cita-cita dadi dokter sekolah sing mempen tak ragati. Sok nek dadi dokter nek bapakne lara ora semang gono rumah sakit ya. Wah wis. Bapakne anak loro sing siji kepengin dadi insinyur, siji pengen dadi dokter bungae pun pol. Sing ragil takoni. Untung tong dalem. Kowe cita-citane besok gede dadi apa? Untung niku aneh dhewe. Kula ngoten mboten ajeng dadi napa-napa mung kepengin dadi kiai, Pak. Bapakne niki duwe anak kepengin dadi kiai gelo. Lek semar kuwi kiai, ngono. Anjir nek kiai ki oleh apa? Anggih mboten asal napa-napa. Wis kene. Kowe nek cita-citamu dadi kiai, sakarepmu arep kepriye carane ning bapak arep ora ngragati. Nek wong tuwa ngoten niku jenenge adil ora ya, Kang ya? Sing loro diragati sak kuat-kuate ning sing dadi kiai ora diragati. Tapi pancen sing anak nomor 3 ki cita-citane pancen kedangaten. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Kula mboten diragati, mboten napa-napa, nyuwun dipun dongaaken mawon napa. Oh iya, nek dongake tak dongake ning ora ngragati. Estu. Suwening laku sing kepengin dadi insinyur wis dadi insinyur, sing kepengin dadi dokter wis dadi dokter. Akhire anak sing loro kuwi dosa nyambut gawe kabeh wis do dadi wong iso golek duit. Bapakne di wektu anak sing loro ki rembugan. Yang cara kene yang sing siji nang Bandung, siji nang Jakarta. Rembugan. Ade boten bali ora Mas, saya bali yang karo nilai bapak ya. Nggih, tenan. Bali tekan omah terus bapakne dimaturi, "Pak, niki kula kalian adik kula bejo wangsul lajeng matur kali bapak. Gandeng kula kalian kamas kula kali adik kula bejo sak menika sampun dados tiyang. Kamas kula adik kula sampun dados dokter, kula mboten dadi insinyur lan wis iso nyambut gawe iso golek dhuwit. Saniki kula kepengin males kalian bapak. Bapak badhe ngersakaken tindak pundi, Pak? Monggo kantun ngendika mangke kula dherekaken." Lalu nang ndi ya bapakne iki? Lagi monggo sakersane bapak. Teng pundi mawon, Pun? Aku ki kok krungu nene Jakarta ki ana Taman Mini Indonesia Indah. Wonten, Pak. Mbok njajal bapakne iki diterke rono. Nggih. Badhe numpak sepur, napa bis, napa pesawat. Wah, jan anake ya wis teko nggo montor dhewe wae. Nggih, tenan terke. Tekan Jakarta mubeng-mubeng nang Taman Mini Indonesia Indah. Wis tau rono, Kang? Wah, ndelok werna-werna nang kono ya apa-apa ana. Mandang wis rampung, tepung, bali. Tekan ngomah bengi diomong-omong. Terus pundi, Pak? Wah, aku wis marem banget. Duwe anak kok ngertine karo wong tuwa. Ki wong tuane iki diplancongke nang Taman Mini ku wis bungae pol. Angene bapak sampun marem, kula matur malih Pak, ngenjang badhe ngersakaken tindak pundi. Pupung kula tasih prei. Nanti ya nang manggaken nganu wae ya nang Tawang Mangu. Tawang Mangu niku pundi to, Pak? Jogja kuwi nggon sing ana banyu anjlok kuwi. Oh nggih. Terke nang Tawang Mangu, ndelok banyu anjlok wis tau rono, Kang? Oh iya syukur. Mandang wis rampung, mulih. Tekan molam bengi ameng-ameng meneh. Pinjang ngersakaken tindak pundi, Pak? Nanti yo nang
Wis nganu wae sesuk sing cedhak wae teng pundi nang Gembira Loka. Ndelok kethek. Wes terke nang Gembira Loka. Mantos mubeng-mubeng nang Gembira Loka, bali kesel. Terus bapakne kondo nang dalem aku saiki lek mlancong wis tutuk ming garek kurang siji aku. Napa, Pak? Aku kok kepengin dolan nang Kraton Solo. Kepengin arek ndelok kereta kencanane Ratu Solo, kepengin arek ndelok pakaian agemane Ratu Solo. Oh nggih, Pak, monggo mangke ngenjang tak derekaken, Pak. Terus tenan karo anak loro terkait. Mandang tekan Solo, wis weruh nggon kraton, wis weruh klambine kratu, wis weruh kereta kencanane, wis yo nang Bali aku wis marem saiki. Ban tekan ngomah omong-omong nang dalem, Pak. Aku ke mandang weruh klambine ratu, weruh kereta kencanane ratu, aku kok kepengin to duwe klambi sing kaya klambine ratu. Kira-kira kowe iso gaweke apa ora? Lan kepengin nunggang kereta sing kaya kereta kencanane ratu. Nggih, Bapak ampun patos. Mangke kula ikhtiarke, Pak. Tenan anake lanang umpamane sugih dhuwit. Wah, akhirnya diandake kereta kencana lah ya ora murah wong ana plepete emas barang. Mandang wis dadi klambine barang dadekke padha karo ratu, tukoke jarane sing pancal. Mandang wis dadi pun nggo Pak sakniki niki sampun dados. Monggo nek ajeng tindak teng Kraton Solo disamekaken kalian kereta kencanane ratu. Monggo kula dherekaken. Keretane tunggangi wong telu. Bapakne karo anak loro. Mandan tekan ngarep lawang kraton karo tentara kraton ki dihormati darane kuwi ratune. Dihormati. Mandang dilai mlebu kok jebule ratu nang dalem. Kereta kaya nang dalem iki berarti iki ratu palsu iki. Wah, akhire ratune niki apa? Tentarane niki wau nyekel karo tiang sepuh niku dicekel, ditahan, terus tretane dirampas. Lebar ngono terus diadepke ratu. Monggo ratu menika rakyat ingkang kurang ajar. Ngembo-embo panjenenganipun sang ratu awet agemanipun ngantos dumugi titianipun. Kereta kencanane sama kalian kagunganipun Kang Ratu. Pakaianipun inggih sama kalian agemanipun sang ratu. Bar ngono terus karo ratune disidang diputus. Gandeng kowe rakyat wani-wani ngembari karo ratu, kowe saiki tak hukum pati. Dipateni. Wah, susah tenan niku. Nangis-nangis matur, ratu nyuwun pangapunten kepareng matur apa? Menawi kula ampun dipun hukum pati kados pundi? Kowe ora gelem tak hukum pati. Inggih, yang nganyang menawi pareng ampun dipun hukum pati. Ya, wis saiki. Nek kowe pancen ora gelem tak hukum pati, kowe tak golek, tak anu apa? Wehi syarat. Terus pundi? Anggere kowe bisa goleke contoh patang werna digawa rene. Kuwi engko anggere bisa teko, bisa cocok, kowe tak bebaske ora tak hukum. Menapa sang ratu contoh patang perkara sepisan. Aku golekno contoh wong sing rekoso donyane ning kepenak akhirate. Siji. Nomor loro, golekno wong sing kepenak donyane, seneng donyane ning rekoso lan cilaka akhirate. Sing nomor telu, golekno wong sing kepenak donyane, kepenak akhirate. Nomor papat, golekno wong sing rekoso donya, rekoso akhirat. Wah, lek gawe contoh ya pinter satune. Wah, tiyang niku mumet.
Wis kono kowe tak kei inah kowe bali. Tak wehi wektu 2 dina. Sesuk 2 dina kowe ngadep rene contoh 4 perkara kudu digawa. Bali tekan omah rundingan karo anake loro. Sing nang pondok urung dirembuk iki. Wong ora sangoni kok. Kepriye nang ki bapak kon goleke contoh. Siji wong sing kepenak rekoso donya kepenak akhirat, loro sing kepenak donya rekoso akhirat, telu sing rekoso donya rekoso akhirat, papat sing kepenak donya kepenak akhirat. Kuwi diwehi wektu 2 dina kon golek contone kowe iso apa ora nang. Nggih cobi mangke tak buka teng buku les sekolah. Ati goleki nang buku les sekolah ora ono. Akhirnya anak loro angkat tangan, Pak, kula kepeksa mboten saged madosaken contoh menika. Niki menggah kula ingkang saged adik kula. Sapa? Untung. Niki kang saged madosaken contoh niki Untung. Nek kula kalian Kamaslo mboten saged. Ngono iki. Ya wis kono adimu paranon. Lah. Wong tuwa arek keweleh. Akhirnya kakangne loro marani adine nang Garjo. Aku mau nolong Garjo. Tong, apa Mas? Aku dikongkon bapak, sampean saiki kon bali, mergo bapak kudu arek omong karo sampean, mergo bapak iki kena masalah sing abot banget. Aku karo Kamasku Slamet ora iso, mula sing iso iki kowe. Yo saiki kowe bali. Ya, panjen bapak nimbali aku ya tak bali senajan aku ora ragati wong jeneng karo wong tuwa kuwi wajib manut, anakku wajib tap. Ha iku nek santri ora ragati mesti karo wong tuane manut. Bali. Wonten dawuh, Pak, aku takon bali nang. Kados pundi? Iki ngene nang. Aku iki lak kena perkara karo ratu. Mergo aku lek ngembari karo agemane ratu, ngembari karo titiane ratu, sehingga aku saiki kabeh klambine, kabeh kereta kencanane sakjarane ditahan karo ratu, lan aku arep dihukum pati, aku ngenyang bisane ora dihukum pati, ratu ngenehi syarat. Aku kon golek contoh 4 perkara. Iki kakangmu tak jambati ora iso, kowe sing tak sambati. Napa Pak contoh 4 perkara? Aku iki kon golek contoh siji, wong sing rekoso donya kepenak akhirat. Loro, wong sing kepenak donya rekoso akhirat. Telu, sing rekoso donya rekoso akhirat. Papat, sing kepenak donya kepenak akhirat. Iki diwehi wektu 2 dina. Anake deleg-deleg niku sing santri pondok. Nggih cobi Pak, kula tak istikharah riyin, tak nyuwun prisa kalih Allah. Wong jenenge santri ora susu. Oh iya. Lalu istikharah. Enjang-enjang tersan. Kapan anggenipun badhe pun timbali dateng ratu? Sok Senin. Nggih. Kita siap Pak, monggo kula dherekaken. Kula dherekaken ngantos dumugi ngajenganipun sang ratu. Mangke menawi ratu ndangu kok sekinten bapak mboten saged jawab, kok kula kepareng makili jawab pikiran ratu. Mangke kula ingkang jawab Pak. Santri pondok. Oh iya, iya. Tenan dina Senin nyewa andong. Aku wis ora ndek kereta. Andong siji tunggangi wong 4, bapakne karo anake 3. Wis jo mangkat. Kedak-kedak. Cara nang kene tekan nggon Buk Nawa kae. Weruh ana wong mancing nang pinggir buk kuwi. Katokan cekak mlejet. No pancing nang pinggir buk kuwi ditamatke karo bocah anak lanang sing nang pondok iki. Iki lesane iki ora leren le dikir. Wujude mancing ning cangkem iki dikir terus. Mantek sih apa? Wong mancing kae gawa. Duh, warsuwan ratu kok gawa mancing. Iki urusanku, Kang. Pokoke gawa. Bapak isane slamet iki gawa wong mancing iki.
Oh iya, tercedak. Pak, dalem panjenengan niku le nyambut gawe mancing niku sedinten cok angsal pinten. Lah mboten mesti Mas, wong kula niku tiyang mboten gadah, ora dadah, ora sangkrah, ora anak, ora bojo, ora gubuk, ora omah. Nggih kaya ngeten iki kadang-kadang nggih pikantuk, kadang-kadang mboten. Nuwun sewu, Pak. Sakniki sampean melu kula kendel lek mancing tak upahi 10.000, Pak. Teng pundi? Njuh melu aku tak tunggangke andong, tak jak sowan ratu. Oh nggih, nderek. Melu wis. Mlaku caklak teklek caklak teklek tekan nggon abang ijo kodim. Kae weruh ana wong wedok nggo bebek sak dhuwur dengkul. Ora nggo kudung. Lambine niku ketok keleke. Lalu menjep anake lanang ki, Kang mandeg Kang apa cewek ke gawa. Kok gawa cewek bareng? Wis pokoke gawa. Kae engko arek nyelametke bapak iki kae. Apa iya terus diundang karo anu Mbak, come here. Jo sampean melu aku tak wehi duit. Nyoh. 20.000. Ora mung 10.000, 20.000 wong ku pancen regane larang kok. Yo melu aku. Teng pundi? Sowan ratu. Oh nggih. 12. Tekan Kidul Mertoyudan kae lak ana kretek to kae, Kang. Akan kono kuwi nang isor kretek ana kere gek mbakari kadal. Mandek Kang, apa kere iki gawa. Kok nggo kere barang ngambon-amboni wis ora peduli pokoke gawa iki engko dadi lantaran nylameti bapak iki. Oh ya. Yo Kang kowe melu aku nyoh tak upahi 10.000 Kang. Teng pundi Mas? Menggone Ratu Solo. Oh nggih. Wong kere ajak nang kraton ayo seneng banget monggo dupahi. Wis 12. Tekan kraton mlebu mandang sekan lawang kraton anake lanang sing loro sing barep slamet karo bejo kondo Pak kula le ndereke bapak namung wantun dugi ngriki Pak nek mlebet ngajengan ratu kula boten wantun nyemanggaaken kula boten badhe nderekaken ngantos dumugi ngajengan sang ratu kula namung dumugi mriki bapakne ya delek-delek wah tak ragati kok mentekan kene lek negeri malah anake sing ragil bapak mboten usah kuwatir kula ingkang nderekaken bapak ngantos ngadep sang ratu mangke ingkang dampingi bapak pendangonanipun ratu kula naipun parengaken mangke ingkang jawab kula Pak monggo Pak terus mlebu sing loro nang mandeg nang lawang 12 tekan jero takoni priye Kang wis nggawa contohmu nyuwun sewu sang ratu kepareng kula matur menawi pendangonanipun sang ratu meningkang atur jawaban anak kula ragil menika kepareng menapa mboten sapa untung naminipun sekolah nanti mboten sekocal anak ndi mondok menika ingkang badhe atur jawaban makili kula kepareng ya kena ya nang dalem kowe anake bapak iki nggih sing ragil nggih sekolah mboten nang ndi mondok ha iki bapakmu kena perkara tak hukum pati ning bapakmu ngenyang bisane ora dihukum pati golek kowe kesuwen nggawa syarat apa takon golek syarat patang werna contoh patang perkara iki saiki wis mok gawa apa urung menapa sang ratu patang perkara siji bapakmu takon nggawa contoh wong sing rekoso donya kepenak akhirat wis ana insyaallah sampun kula bedha sekedap kula pendhetih wong mancing iki mau Kang yo ngadep mlebu timbali sang ratu putun mantu ora apa-apa mung timbali kok engko aku sing nanggung jawab oke menika sang ratu contonipun ingkang rekoso donya kepenak akhirat wis sapa niki tiyang melarat mboten dadah mboten sangkrah mboten anak mboten bojo penggaweanipun namung mancing namung senajan tiyang melarat ibadahipun dikiripun mboten nate pedhot
Donyane rekoso ning akhirate bakal manggon nang swarga. Menika contonipun kang rekoso donya kepenak akhirat. Ratune mantuk-mantuk. Iya. Tak tampa nang lehmu gawe conto. Sing nomor loro nang inggih bapakmu takon goleke contoh wong sing kepenak donya rekoso akhirat. Inggih insyaallah sampun kula bekta. Sekedap kula aturane mlebet Mbak dalem timbali sang ratu. Mboten ora apa-apa. Menika sang ratu. Sapa kuwi? Menika cewek jalanan nyambute gawe sekeca, tunggangane motor, turune nang kasur. Bayarane larang. Ya, dunyane kepenak. Wong lek nyambut gawe iki mung sedhela bayarane akeh. Somomo. Aneh niki besok nang akhirat begitu mlebu kubur disate karo malaikat. Wong niki bakul dompet. Ratune mantuk-mantuk. Kok pinter ya nang santri pondok. Sing nomor 3 nang. Bapakmu takon golek contoh wong sing rekoso donya rekoso akhirat, inggih insyaallah sampun bekta. Wong kere mau semakan kadal menika ingkang rekoso donya rekoso. Kuwi sapa? Menika kere mboten gadah griya manggone nang ngisor jembatan, ora tahu salat, ora tahu ngaji selasan. Pakanane kadal barang haram. Niki sedonyane wae kere nang akhirate mlebu neraka wong ora ngibadah. Ratune mantuk-mantuk. Ya. Garek kurang siji nang. Kapan siji kok bener kowe lek gawe contoh bapakmu tak bebaske. Ora sida tak hukum. Menapa sang ratu? Golekno contoh wong sing kepenak donya, kepenak akhirat. Iki ketoke ngentol. Nyuwun sewu sang ratu menika radi angel. Kula nyuwun inah menawi kepareng kula tak nderek salat hajat riyin wonten papan. Ya nek arep salat kae kono kae kulae. Kowe engko mampir nang kamar kono kae ya. Nggih. Salat hajat dong rakaat metu saka salat. Priye? Insyaallah sampun kepanggih. Endi tiyang ingkang sekeca donya sekeca akhirat inggih panjenengan sang ratu. Awit panjenengan nang donya dadi ratu sugih bondo gong binatara tumindake jujur lan adil ditresnani karo rakyat ngibadahi mempeng nang donya kajen nang akhirat papake nang swarga. Panjenengan ingkang kepenak donya kepenak ratune mantuk-mantuk. Ya. Bapakmu tak bebaske nang. Pak Nun. Oleh utawa ora oleh anakmu ragil arek tapek mantu. Wah, masyaallah santri pondok dhewe mantu ratu ja. Lah niki contone mulane kula panjenengan daya alah ya teko alon-alon ditrateni niku jebulane bareng tak teliti-teliti dongengan niku realisasi saka hadis ingkang kula aturaken wau. Yatba'ul mayyita salasun fayarju isnani wa yabqa wa itu. Dadi anak sing barep slamet karo anak sing nomor 2 kuwi contone anak karo bondo. Anak ki layo lek ngragati kula sampean ya meneng ta. Ane nyatane nek kula sampean mati ya mengeterke tekan ruangan, ora melu mendem. Nggih ngoten. Bondo ki lek golek jan rekoso tenan kok Kang, nganti dewangi ra luhuran kok. Iya apa ora? Alah nek kula sampean mati ora bakal digowo. Ngandel ora. Kalunge wis sampean ki lek golek layu angel to. So nek mati tinggal apa gawa. Iki contone anak sing nomor 2. Lah sing ora diragati kuwi anak sing nomor 3 kuwi contone ya ngamal soleh. Sing jenenge ngaji selasan iki ora barang sing enteng lho Kang. Ora oleh pitulunge Allah, ora kelakon lan sampeyan tekan kene. Leres napa mboten? Wong ana kok sing kepengin ngaji selasan ming sepisan tok kapok. Wah, ngaji ora oleh apa-apa meni ngono kuwi. Dadi jenengane pancen golek akhirat niku masyaallah angel. Niku kula panjenengan niku sing anak sing nomor 3 kuwi do ora gelem ngragati. Rupane kaya dene
amal bagus ki salat tahajud ki ketoke ya sepele ning ya jan angel perkasa. Ya angel ya rekoso. Salat duka ngajengake salat duka iki ora barang sing gampang nggih napa mboten? Ah mila saking menika muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan ngaji menika Gusti Allah paring pituduh lan pitulungan. Sehingga kita sedaya le ngaji diparingi iso istiqomah. Mengko tekan pungkasane dikersake Allah pungkasan husnul khotimah. Allahumma bisa selamat dunia selamat Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa waladan sholiha wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubaraka. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina hadza ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wal munkarati wat tughyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rzuqna rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan ajilan kafafa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.